Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Ijang lare-lare kelas gangsal ingkang Ustaz banggaken. Pripun kabare? Sae nggih, sae. Saderengipun pasinaon ing enjing menika kawiwitan, monggo Ustaz dherekaken. Ngraosaken syukur alhamdulillah dene ing enjing menika kita saged pepanggihan malih teng pasinaon basa Jawi. Saderengipun nglajengaken pasinaon ing enjing menika, Ustaz badhe pesen kaping sepindhah napa niki tesih suasananipun pandemi. Kaping sepindhah menapa? 3M. Memakai masker, ginakaken masker teng pundi mawon. Ginakaken teng griya nggih mungkin saged dipun lepas. Mas maem pas ini nggih dipun lepas menapa. Kaping kalihipun menapa? Kaping kalihipun menika menjagi jarak. Jarak napa? Amargi virusipun menika nilaripun cepet sanget. Nah, jagi jarak. Kaping tiganipun inggih menika asring mencuci tangan. Mencuci tangan kajenge mengke virusnya saged pecah. Nah, tiga perkara menika monggo kita laksanakan. Lare-lare ingkang kinurmatan ingkang Ustaz banggaken, pepanggihan pasinaon ing enjing menika mengke pasinaon masalah menapa tembang pangkur temanipun kepahlawanan. Monggo mengke sabibaripun menika wonten video ingkang sampun dipun tingali kajeng mengke langkung paham. Pelajaran basa Jawi kelas gangsal. Tembang pangkur tema kepahlawanan. Tujuan pembelajaran bisa nembang pangkur kanthi bener, ngerteni watake tembang pangkur, bisa ngerteni guru lagu, guru kata lan guru wilangan kanthi trep. Gotra yaiku cacahing larik saben sapada. Guru lagu yaiku dongti utawa tibaning swara ing saben pungkasaning gotra. Guru wilangan yaiku cacahing suku kata utawa wanda ing saben sapada. Watake tembang pangkur sengen tegese nesu, sereng tegese galak, greget tegese semangat. Tembang pangkur. Sekar pangkur kang winarno lelabuhan kang kanggo wong urip
Lesti siang ratri. Pripun? Video ini sampun dipun tingali sedaya lare-lare. Pun jelas nggih? Pun jelas. Alhamdulillah. Pun jelas nggih? Alhamdulillah. Mugi-mugi pembelajaran pasinaon ing enjing menika saged mlebet lan saged dipun pahami lare-lare sedaya. Ing pungkasaning pasinaon mengke lare-lare saged menapa sinau nembang pangkur, mengke saged dipun rekam terus mengke dipun kirim tenggen nomoripun Ustaz Ari. Ngoten nggih lare-lare. Mekaten pasinaon ing enjing menika monggo kita pungkasi, kita purnani kanthi waosan hamdalah. Kupat duduhe santen sedaya lepat nuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi